Percaya oleh ya. Yo. Yo, ora munggah-munggah iwake sak pira kuwi? Sak pira kuwi? Wah, yo. Yo. Wah, 30 nyari nek iki. Aja goyang serampot, boy, iki metu ah. Kowe metu ah. Yo, klebol ah, kaya ngono kuwi. Benda iki. Tolong. Jatahe 3 menit iki. Yo, iwake sak pira? Iwake sak pira? Yo. Lekas ketok. Yo, gok. Telek ora? Cekel ngisor ya, kok ngisor. Yo. Itulah kita mulai permancingannya. Bomnya di situ sudah tak bom tadi. Umpane lumute solikin. Aduh. Seminan. Hari ini tanpa esen. Bos. Wah, silau. Bismillahirrahmanirrahim. Banyu nolame kang ageng-ageng. Ya le nyiwak dhewe. Kurang maju sithik. Ora, Ding. Ini bang endi lho, Lem? Miring. Wah, piye to? Mangane ora tenanan. Duk, ya ora kena kangen Mas. Bareng melelep ora kena. Piye ngono ki carane, Lim? Carane warana ta, Lim? Lho, diunggahne lho. Tuk. Oh. Harusnya kena, harusnya. Ayo baleni. Sinyale wis 4G. Bos. Plus. Oh, kowe. Wak to. Sak pira iki? Lho.
Sakmene jebule. 3 jari bendo. Kenek kita nih. Yo, penglaris. Pelunggak. Polem. Tingon. Ya Allah ya Rob. Kamera rapat ini oleh babon bolo. Ucuk aku. Kok. Ya tak kira babon. Sakmene bolo. Ya, telung nyari lemu. Patang nyari kurang. Long. Nah yo, nih. Percaya boleh ke? Yo, ora munggah-munggah iwake sak pira kuwi? Wah, yo. Wah, 30 nyari nek iki. Aja goyang serampet boy metu ah. Kowe metu ah. Yo, klebu lho, kaya ngono kuwi. Benda iki. Tolong. Jatahe 3 menit iki. Yo, iwake sak pira? Yo. Lekas ketok. Yo, gok. Telek ora? Cekel ngisore, kok ngisor. Yo. Kena dinggo halo. Halo. Kok halo. Kowe ngangkat lho. Sak black wae. Senil langsung balik arah arep ora iso. Sampel bendol, Bro. Mono kae, iwake sak mono-mono. Oleh babon to, kamera rung tak uripne. Sak pira ki? Ucukane kaya ngono kok. Lo. Yo le, iwak abang iki. Senenge babon lohan iki. Masalah. Aduh, berarti lo. Ucukane mlebu beko oleh babon lohan. Ayo. Hibik, aduh. Pas bahagia aku, gak jadi bahagia. Yuk, bariki ikan hitam. Boleh kita spill hasil saya ini hasil saya hari ini. Kan sulit. Kayak oleh babon ya. Kena nutupi rai. Hari ini gablok. Wes gitu aja. Thank you.